Jadi semua yang kita harapkan bukan mesti yang Allah harapkan. Mulane urip niku istighdam dengan istri, istighdam dengan anak rewel yo sampean aja mau ajar, sampean yo seneng bunga, anak meriang yo ben wong namanya istighdam, ngurmati marang anak, ngurmati marang bojo, ngurmati marang tiyang sepuh. Itu kekuatan dhewe urip. Jadi ta'abbud satu, yang kedua takhadum dengan masyarakat. Mulane nek duwe jiwa takhadum atine bakal segara, ora jengkelan, ora nesunan, alah porah kabeh. Wastighdamul khuri lan nglumadine wong merdeka kurhan krana gething krana terpaksa. Niku ya maksiat. Ana wong istighdam. Mulane nek bahasa wong urip niku kalih. Dengan Allah namanya ta'abbud, mengamukula secara ubudiyah, dengan manusia jenenge takhaddum. Istighdam niku maknane takhaddum. Dadi nek wis duwe prinsip ngaten keluarga penak. Artinya seseorang niku ning donya dengan Allah namanya ta'abbud. Ta'abbud ki ngluwi daripada ibadah. Nah, ibadah hanya tertuju pada mahdhohnya saja yang murni, seperti sholat 5 waktu, puasa. Tapi nek ta'abbud semuanya dalam 24 jam kita mengawula marang Gusti Allah. Kuwi yang hubungan dengan Allah. Dengan manusia jenenge takhaddum atau istighdam. Jadi dhewe urip niku istighdam, ngawula marang sesama, ngawula karo bojo. Mulane nek dikon ngumbahi wong dhewe niate istighdam, takhaddum ya ora apa-apa. Karena dhewe istighdam ngawula, nek karo wong teko ya ngrewangi. Jadi rasa luru njaluk bayaran dan sebagainya karena niate istighdam. Lah, istighdam sing karena terpaksa niki yang tidak boleh. Yen ana ceritane, ana istighdam santri loro. Sing siji ora kurhan murni krana Allah, yang kedua karena hasud atau karena tamak. Suatu hari sing satu niku karena istighdam dengan guru, dong wis mutakharij anil ma'had, keluar dari pondok, akhirnya delalah nandur kuwi hasil waktu niku nandur pohong. Akhirnya saking maturune karo guru ning nggon Pak gurune ning yaine nggawa apa pohong sekandi. Niki guru kula alhamdulillah angsal nyambut gawe iso nandur sae, niki kula sukani. Lah karo gurune, karena iki istighdam ora kurhan, ora terpaksa, pancen murni karena Allah niki. Akhir karo gurune, guru karena ngerti wis keluarga, lah ku takoni ning omah boleh nggih nyambut gawe kerja pacok ora duwe sawang. Ya wis tak lantari nganu, Bu kae nyai njur lalah ning nggon dalem buri winggeng niku ana pedet. Pedet niku sapi cilik. Njur kon ngengu. Wis kanggo kesejahteraanmu dingu mulih. Lah pas tekan ngomah rampung, kanca sing pondok mbiyen ndelalah mara. Lah ndi pedet sampean Kang? Ya dikai yai. Wingi aku rono dikai yai. Mbiyen karena padha-padha dadi santri ya dadi jongose yai ning dalem, akhirnya ulah sampean rono kok kai sapi pedet cilik nggawa apa? Ya ora nggawa apa-apa, cuma aku nandur pohong kok pasange kok digodhog kok gempimen. Akhirnya tak terke. Lah yang kedua niku karena kurhan. Kurhan niku karena kepeksa, karena ada imbal. Akhirnya rono ora adrimo nggawa pohong tapi nggawa sing luwih enak-enak. Ning ada tujuan karena kurhan, karena kepeksa mbok menawa dikai sak luwih pedet. Temenan dugi mriko
Akhirnya lha kowe nggawa apa wis nggawa rena-rena. Ya ora nrimo pohong, ora nrimo jagung, tapi nggawa rena-rena. Ya nggawa gelam jam, ya nggawa sarung rena-rena pokoke. Lah, yai Pak Mekek iki goleki ning omah. Iki biyen-biyen ya padha santriku ya gelem ning sawah gelem rena-rena pokoke ngladeni sak omah. Akhire apa Bu sing Pak gawake? Ya ora ana, anane kae puhung sangka santri sing pertama niku. Lah kale yai anane kuwi digawake puhung turahane mau. Imbas artinya apa? Imtisal iktibar contoh kados niki di mana kok karena istighdamnya kok Quran karena kepeksa ora ikhlas biasane pengaruh imbal balike ora sepadan sing sampean karepke. Jadi semua yang kita harapkan bukan mesti yang Allah harapkan. Mulane urip niku istighdam dengan istri, istighdam dengan anak rewel yo sampean aja mau ajar sampean yo seneng bunga, anak meriang yo ben wong namanya istighdam, ngrumati marang anak, ngrumati marang bojo, ngrumati marang tiyang sepuh. Itu kekuatan dhewe urip. Jadi ta'abbud satu, yang kedua takhadum dengan masyarakat. Mulane nek duwe jiwa takhadum atine bakal segara, ora jengkelan, ora nesunan Allah porah kabeh. Niku yang dimaksud dengan istighdam Qur'an. Nek karena kepeksa sampean ngrumat segalanya niku maksiatul badan. Karena maksiatul badan kalau ada apa-apanya di dunia ditanggung resikonya. Artinya apa? Sampan nyambut gawe kok karena istighdam Quran naro tak pakani ngene ya ora duwe duit. Ya kepeksa. Utawa nyambut gawe awet isuk wis ditetung karo bojone nggawa pacul nggawa iki mesti bakal ngono entuk duit pira Pak. Lah kuwi karena Quran. Nek kepeksa niku nek kon manfaat rezekine angel. Jadi sampean kudune lepas saking kepeksane urip. Karena ini adalah istighdam ngaten. Dugi niki ada pertanyaan? Ku malah sakral menido temenan. Gegar. Panggil